Srana iku ragayu nyawiji ing panemu condong ing kalbu
rukun akeh kang kayungyon dadi srana iku mrehayu nyawiji ing panemu condong ing kalbu wijarane rahing nata kones araning bangsa nawala asung jarwo rama rama araning bangsa nawala hayang gawe kumpul lamun sarta rukun akeh kayuyun dadi srana iku takon sarta rukun akeh kang kayungyon dadi srana iku mrehayu nyawiji ing panemu condong ing kalbu sarta rukun akeh kang kayungyon dadi srana iku mrehayu nyawiji ing panemu condong ing kalbu rahing nata sasajining kan hayang gawe kumpul
ayun dadi srana iku rahayu nyawiji ing panamu tandha ing yo
ati kapok panik wesi saking wisatawa sato galak lemah sangar sok nglandal kuwaning wong lemah miring yang pagi poning kelingan jroning ati sak bedaing bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit tipe murine pancen mangkalake among pamujiku muga-muga ora ana rubeda saumure kan lunga ora kondo-kondo
Hả?
Jarane parkir kese. Dikencang, Mbah. Kencang riyen. Ah, wayahe dikencang riyen jaran. Engko nek ayo dikencang ra ya ra mlayu. Boten mlayu mangke. Aman-aman wis to. Paling nek ilang ya berarti didol ngoten mawon. Mau kencang riyen jarane ya, Mbah ya.
Pripun, Mbah? Pripun, Mbah? Sejar melu. Oh, durung ta iki? Oh iya. Oh, durung. Ya, piye pisan kas ya, Mbah ya? Ya, Mbah. Sing siji rung berhasil iki. Rung komanan nih. Urung kemana niki? Ya, Mbah ya. Ayo Mas, pisan kas Mas. Yo. Dikencang tenan niki. Yo kencang riyen, Mbah. Heeh. Piyagone men doleren iki. Yo, kek dahar-daharin. Nggih, daharin pun. Napa wontene? Heeh. Wis, meyek-meyek. Meyek-meyek dulu. Nggih, dipeyek-peyek. Sajake koyo garing ya. Hah? Garing Mas wong sedina ning kene iki panas. Heeh. Sing Jawa mung jenengan tok. Ayo kidul ki udan sikit moga aku ki. Dan ngejo elok nek kene. Nggih, alhamdulillah diparingi terang nggih Mas nggih. Terang. Nggih, mboten Jawa rampung, alhamdulillah. Alhamdulillah. Heeh. Penontonnya ya tumplek blek. Blek wis jan. Menika wonten 2500 5.005. 5.000 boten patang kula patang Mas. Ora tak gawe beda nek saiki kok ya. Heeh, engko ndak kok kuwi terus ngono. Lah nggih. Wong kula nggih kalkulator kok. Oh, nggo kalkulator. Nggih. Ya ya. Paring apa, Cok? Ya manut beri. Iki ra bekan sik, Mas. Ya bekan sih ora apa-apa. Nah, bekan sik. Mesake sing ngendang, Mas. Oh iya. Oh, sing bonang apa meneh mesake? Waduh, ayo. Sajake anu Pripun? ora apa-apa. Mbok apa-apa ta, Mas? Ora tak cetrake aku. Ya cetha ya ora apa-apa kok ya nyatane ngono kok ya, Mas. Aku ora Ya. gaduk kuping nek ngono kuwi iki. Urung gatuk kuping ning punjul. Punjul. Turah. Nah, turah-turah ya, Mas ya. Ya.
Yes, komplit lho Mbak Yaya iki. Nggih, Mas. Iki nek sajen kaya awake dhewe nek bodo kae ya kae peyek delireng ngono kae lho. Reginan. Rengginan. Oh. Apa kuwi? Empuk jeruk kok. Iki sing anyar ya, Mas. Harimau. Tarik, Cak. Heeh, tarik Cak. Ah iki. Tarik, Cak. Heeh, sing ditarik apa nih, Mas? Ayo kemulit ta ya. Dicethake. Oh. Iya. Diparingin apa, Mas? Sing akeh, Mas, ya. Sido randa. Ayo sido tenan kok. Beriban Pak Anda. Ajeng nyumbang lagu monggo. Oh, monggo. Biasane sak lagu, rong lagu, telung lagu. Oh, jan. Saiki alih profesi, Mas. Gedek. Jatil. Aku ki kaget lho mau ki. Aku ya kaget tak kira iki anak lanang ya jebulane kok lho bapakne. Oh, juragane kok melu anu iki dandan iki aku. Wis jan biasane dandane kok ya dandane. Manglingi sih ya. Pangling ah. Muda enom e. Oh. Ketok kaya anake. Tak kira anake. Oh, tak kira anake iki mau. Tak kira le pacar mau. Jebulane bapakne. Heeh. Paringe apa, Mas? Ya, si Doranda. Hah? Ah, meruput ya. Ya rasa seru-seru. Aja seru-seru nek ronda-ronda. Mengar ngecek aku copot ke sepatu iki, heh. Dalam. Curhat sih dek, walah. Dibenti ngerti curhat saiki ya, Mas. Ya ngerti, wong ya saiki iki pengalamane seluas. Heeh, kok iya, Mas ya. Heeh. Sehat, Mbak? Ramale. Oh, iya ngono kuwi. Ala kok ya mesake men. Ora ketok. Larine ora kok. Sing ditugel dhewe kok ya nyalahke Mbah Gemak. Lah ya wong ya le diwalik barang ngono kok ya. Monggo Mas. Ya sikat so.